Alah, Mbak, gurinem iku lho, Mbak, enek nganu, Mbak. Oh, Ya Allah. Kopi mania. Kopi holik. Mantap. Kopi holik. Kopi holik. Coba. Soy. Dia pengen tantang. Tergoda. Kok berarti nek salah yo ngopi? Hah? Ora. Nyusu nak ngopi. Ini apa? Gathokane apa? Nek oli nek kayak donat kan. Donat. Tadi kok agak. Bagi. Kita memberi jaminan tak tukang ya. Walaupun puasa tetap harus ada jaminan nih. Oke guys, kita memberi jaminan tak tukang. Neng nong neng glung neng. Iya lah kayak wong nginep ngono ya. Orang yang laku sumpah. Iki salah aku. Ini kene dosa gak sih poso-poso mulai Pak Tukang jaminan yo gak lah yo pahala yo malahan yo. Soalnya apa soalnya Pak Tukang gak poso. Mergawane abot, guys. Sik guys kok. Iya, iya. Tolong. Iki kandhane kok. Oh. Ya, Tak ngadeg sih. tak ora fokus. Pak Oli, Pak. Oli, Pak. Oli. Yeay. Rasa beli. Oke, ini. Dengan puasa. Insya Allah. Tiga yang dulu, guys. Kenapa? Guys. Poin dhuwur kabeh iki. Poin dhuwur. Kecantol. Kode apa jenenge ngene kayu dhuwur. Pembenekan kayu dhuwur. Pak siapa tuh sing dhuwur? Pak Tek. Pak Tek sing ambek Pak Doli iki. Ini Pak Doli, ini Pak Topeng sama Pak Tek. Lah iya, Pak. Lah iya iku to. Iya, Pak Tek iki sing dhuwur. Iya, sing wong lucu iku to. Iya. Pak Tukang ngene iki lucu-lucu kok. Iya, maksudnya sing wonge bener-bener random. Iya, ayo Mbak. Guys, kita melihat pembangunan pendopo Nelek Damis. Iki sebelah sini dicor kabeh. Wis diuruk, wis dicor, ya. Sebelah kono kita gak cor-coran gak sih? Enggak, kayaknya enggak. Kita ya saya. Soalnya nek ape dicor ape digawe iki dipondasi ya. Iya. Sebelah kono pasangan. Ayo muter, guys. Kita muter. Delok. Ini kok gak enak apa? Gak enak kasar lemah-lemah tekone ya. Oh, gak nguruk ya. Ya wis ora ngurus paling. Gak nguruk. Mungkin ya, mungkin guys. Oh. Nguruk le. Oh iya. Apa iki diuruk tapi kayak di Diratakno tok ya? masa dicari ngisore. Paham gak sih, Mbak? Heeh. Jadi ini kayak sebelahnya diuruk sebelahnya yang pendek ini gak sih? Soalnya mungkin ini diuruk ini jalannya gak enak. Dalan parkiran gak sih? Dalam parkiran kene apa kono tuh? Jalannya kono. Kono. Oh, kene Jalannya kono. kene enggak berarti. Nggak. Bicara parkiran. Ya mbak sih ya gak ada. Emang mobil sebenarnya sedang. Sedeng. Masa ya? Sempit tapi. Wong kae dhewe mentok gurine kae kan. Oh iya, menggokane Berapa persen iki, Mbak? kemarin ngomongnya piro? Iki cek 50 rong opo. Oh, cek 50. Cek apa kosongan. Cek kosongan rong enek biune, rong enek kole, rong enek micine. Bakso. Saose. Bakso lan. Ya. Iki ketake beneran duwe sik ya. Mun dhuwur benekno. Gendengi. Kene iki yo gak sih? Dibangun gak? Kene. Tundakan. Oh iya ngarepe
Lah mosok apa langsung munggah ngono? Hah? Ya kan nek menawa langsung ngene ngono ya. Rene enggak. Kene iki yo. Ayo dipasang tengah ini gak sih tundakane. Tundakane kabeh to kabeh apa gak ya? Masa sak mren kono. Uga ngene. Beda-beda sih. Tapi nek sak menit tong kene iki lucu yo. Lah iya. Lu ngopo no? Lah iya. Rumpi. Apa menek? Di apa? Ditutupi, dirapikno. Oh bapaknya ngomong. Dirapikno, guys. Terus tinggal dia apa mbak jenenge mungkin dikek apa orang keramik apa sih garnit Granit. granit Mae pengennya pakai granit, guys. oh iya betul ini ada libur ya mbak ya Iya, tim Sriwikutel sama tim Ruwet libur. Kita liburnya belum tahu kapan ya Mel ya. nah kita liburnya enggak setelah gajian tapi kita liburnya ngambil nih kita membutuhkan libur memanfaatkan Waktu. betul mbak yo kak rasanya iya ya sepi ya kok Sepi. udah puasa Wah, tak kira Pak E tilem. tak kira Kenapa? nganu tak kira pak lagi mengamati lagi Lah dadak. sihir siti Oh, sihir sekedik ya lah nggih sekedik kok nggih pak nggih siti tok nggih dong krungu kresek langsung melek pak ya iya pripun pak niki pinten persen nih pak pembangunannya sampun pinten persen 4 Malang 45 jadi nopo-nopo nggih pak maksudnya iki ya sik kathah nggih lah nggih niku sebelah mriku diuruk pak nggih masa di pondasi ngenten iki mboten oh oh Nah, dodosan niku parkirannya temu ya. Mereka nama mereka parkiran. Lah apa mereka? nggak coba. Sedeng ya? Sedeng ada. Gak dulu lah. Kirain diratain mriki. Tapi nek sebelah niki mentok mriki nggih, Pak? Sebelah mriki mentok mriki, mboten ditambahi malih. Mboten sampun pol. Itu kene ya iso itu kene. Nah, ya lewat mriki kan malah cek gede ngono lho. Guys, dalane nek sebelah kene. Mbak iki ketoke rada cilik ngono ya, luwih gede sebelah kene. Ono nggih mepet ini. Lah niki sias dingin parkiran mboten, Pak? Iki kita iso mbak gue motor langsung zur. Iya, nggo motor-motor tok khusus. Parkir sono. Diuruki. Cek kurang meeting piring. Gue masang lantai. Cek kurang kathah nggih, Pak. Kirain poso dadi, Mel. Poso tuh. Jumat hari kedua itu wis gendeng wis munggah apa Sakit tinggi. kan iso ning kono. Nggih sakit tinggi. Ndek iki jane ngene Mbak direncana Mbak Mur ambek aku kan ngerti iki nek cara wis resik ngono iso wis iso dienggo maksudnya digelari ngono Mbak digelari nganu. Mundak yo gak udan ae lho. Wong ndek Semanggi kan wis kepasang to dulu. Iya, wis. Nggih, tesek berantakan. Nggih. Cek anu. Sekolah bisa ambil kene iki mari iki Mumpun wis diparingi. dadi Nggih, ini kan wis dadi malah penak nggih Pak. aman. Jadi iso dienggo sebelah kene, sebelah kono iso dienggo di. Ini kan nek strategi undang Ndek iki diceramahi Pak E dhewe ya, guys ya. Dibuka Pak E dhewe, dikotbahi Pak E dhewe. Nggih, unine astajib lakum. Wis kuwi pokok man ya. Dongane Pak E balik apa-apa ya wis kuwi balik kuwi nek. Beda nek kalih Mbah sinten Pak niku? Mbah Harsoyo. Arso. Harsoyo.
Oh nggih, beda nek Mbah Harsoyo, Sunan Kalijaga, Sunan Ampel, Sunan Bonang, kabeh disebut. Kae mau ngomongin astagfirullahaladzim wis. Ngampuh ya iki tenan. Nggih. Paling ampuh. Tapi rasanya kok sepi ngoten ya, Pak? Sepi rasanya tapi rame tapi kok sepi ya? Iya, kenapa ya sepi? Kok sepi ngoten ya rasanya? Rasane. Nggih, ini kok Pak tukarnya kok sepi rasanya. Masalah. Kata lah Pak biasanya iso mah. Ning dhuwur wong ora belum. 2. Wong mau dik mau sing metu 3 yo. 2. Loro. Mau go wetan. Sing Pak William sing tiang gadah wedhus niku lho nggih. Niku teng mriku, tedah mriku. Go wetan. Nggih. Mungkin pak motor pertukaran. Nggih montoran lho Pak. Ya Pak. William main di jeruk ya? Jeruk. Sing tiang jeruk. Jeruk nih gak cabean. Cabean ya, Pak. Cabean. Wis kamu di rumah sapal kabeh. Wis pirang wulan yo iki? Ini urusan Pak. Nambah sebulan. Oh. Nggih. Nembong Pak Jono ya ning dhuwur Pak Jonatan. Pak Jono. Oh, berarti sini dhuwur 3. Heeh, ning dhuwur telu Pak Jonatan, Pak Kae mbek Pak Teh. Niku dirapike nggih Pak. Sing bawa iki. Lah make niku tanglet. Apa sakane apa didono? Plaster sini. Apa itu? Pendukung di niku pendukung iki ya, guys. Terakhir rong dadi, engko nek wis dadi selesai kabeh iku lho. Nah, ketok gemeger. Kayak pendapi. Ya, Pendapi Solo. Pendapi Solo. Walah, Bos kuwi. ngori kono. Matoh. Keraton Cambak Bu pada. No, kono keratin. Kerami. Ini Mbak Din. Ini kok rasanya sepi yo. Apa gak ono bocah dolanan ya, Mbak? Iya. Oh, Melbu Mel, masuk iki. Ya wis masuk kan. Iya. Apa ini? Apa iku? Oh, sing digo mercon gak sih, Mel? Iya. Iki katanya digoni sepeda kok. Oh, motor lho. Motor. Pak Tek. Motor guys, dilebok. Pak sapa iku? Pak sapa? Loh. Pak Tek apa Pak sapa iku? Gak ero motor sapa. Motor bisa dilebok kene lho. Oh, alah. Sesuk parkir ning kene Mel kowe ya motorem. Hah? Pak laptop. Ini apa ini? Iku sing Mercon gak sih? mercon. Apa sih Mel jenenge mercon apa ngono ki? Wah, jenenge aku lali, guys. Oh, gak. Apa guys ini? Pertes sak anune. Sini. Heeh. Apa ya? Gulengan iki. Minyak Minyak. Pertos. Kene. Guys, kayunya. Kayu apa ini kok jadi ya? ya ya. Heeh. Kayu apa Mbak Din? Kurang gak roh, guys. Kayune diyu. Apa kok ngene mak dames kae? Ya, kita jangan mengira-ngiroi. Kok, kene ndelok sebelah kene tok. Lho. Iki lho sing dino kayak emake. Arko. Mesti ki Arko jenenge. Karo. Ketoke Arko. Kak, ini mau suka aja kita cilik ya kayak ini ya. Heeh. Tapi ternyata yo gede dawa. Dewa. Dewa, guys. Ayo dong lemot. Nek apa jenenge? Nek Pak Jonatan nih. Penting ngopi sih. Wih.
Kena wong ayu-ayu iki lho, maneman. Wala, Masya Allah. Kini men, anjir ini. Nah, Enggak bisa nih kayak. kecepet bro, kecepet bro, gak kan? Iki bukannya poklek. Tambah seneng aku. Nak poklek kan nambah waktu nah. Oh, sik. Delok ngene nek kono. Belum nyadar kan delok Cuma awak tak bisa kayu. Iki Pak. Yo. Ayo. Siapa? Ben pindho. Safety. Safety. Pak safety. Wis balik. Balik tepae. Tepaknya balik. Oh alah. Ya Allah, kecepet Pak Jonathan. Malik tepake mbak. Mikirku balik piye Mel? Tepaknya dibalik ngene. Dibalik ngono. Iya. Malik muter itu agak direk nang. Irik nama kepot gak? Mboten tak inggirke, Pak. Lha kok nek di anu nih tepak. Mbak ya. Aja le. Iki nek ngene iki lek sandi lekmu. Iya lek sandi lekmu. Apa Mel? Kok ngene ya? Apa Mel? Iki lho. Kamar gak adil. Mana ini kan barudan. Sani kok ngene. Barudan. Waduh. Padahal iki keras jadi tenan. Ngeri tenan. Ya pek ya. Oh tak jono lho engko. Aku tau kebutuhanmu di sana lho. Ya pek. Bukan kebutuhanku engko. Aku udah wedi ya pek. Lah ora duwe kok. Ya nek iki mau nek rasa rame yo. Dek. Ya dek masa wopi. Ya pek. Singgarai rame Pak Topik gak sih Mel? Iya, Pak Topik singgarai. Sing mancing yo. iya. Mancing iki rame. Kayaknya Saya mosok ngedul dengan ngono dhek iku cemlede ae. Yo. Gotong royong. Gotong royong guys. Gotong royong bekerja tak cangkulmu. Cangkul. Demi apa? Demi sesuap nasi. Terus kayak kimbo kayu ini kimbo apa? Ini kimbo dubur Mbak. Kayak iya. Dubur dingo ini seperti ini. Ini lho. Kita ini kayak bener-bener gede-gede ya sing kuwi yo. Kayaknya gede-gede guys. Guys, sudah guys. Guys, kita menconcong Pak terus. Pokoknya dua nek concongan Pak concongan pendopone lek damis. Ben pemirsaku ya ora proses pendopone lek damis. Oke? Terima kasih dengan panjang umur seger waras dan sekarang. Dan ini wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.